Iya tadi Ya. campur sarinya sampun, saat ini dikasih dangdutan nggih. Ora apa-apa. Enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa. Kita ya nek campur sari ini ana dangdute. Oh wes. Oh wes ngono ta. Ngone latihane kok ngantek jam 5 esuk. Dikasih apa ini? Mbak? Dikasih denok dulu. Oh, kasih Dino. Bersama Tembakong Campur Sarinya Indonesia, kasih tembang ambiaran. Tembang pun wonten Dino gandolan ning ati. Dino dangdut. Kok iso denok gandolan ning ati sik gandol-gandol iki sapa Mas? Lah sing piye Dino iku? Oh, banyu. Banyu, sereten. Bunda-bunda. Bu, pengairan, Bu. Ya wis enek. Bunda panda sereten. Sinarengan bareng Tembakong Campur Sari.
suwun luar biasa. Satu tembang favoritnya Bu Hajah tadi siang sudah minta diputer beliaunya. Wonten tembangipun wonten Dinok.